Nggih. Nggih, menika kados pundi monggo. Mangga dipun sambat Mbak Elisa. Ayo, Nduk, kayu kene. Podang kuning jono sing nyuwun ya diaturake mangga. Nggih. Ah kowe ngomong, Nduk, karo Mbah Marti men legase kaya kula Elisa Mbah Marti. Sane lenggah rumiyin. Kok munggah meneh. Oke, penonton gulung-gulung sedaya. Nggih, Mbah Mardi niki kula Elisa Mbah Mardi nggih. Mau Dadah. Mbah Mardi takon asalmu saka ngendi? Nggih, Mbah, kula saking Sulawesi Tengah. Bapak kula saking Toli-Toli, Mbah saking Lambelu nggih, Mbah. Enjang mriko nggih, Mbah. Nggih, numpak depok. Numpak apa, Nak? Kowe iki yo karo wong kok nyek. Mosok numpak debok. Mbah Marti bareng kowe maju dadak kaya wis entuk tiket. Tiket nopo, Mbah? Pesawat. Ngawur ora iya. Numpak kapal ya suwe nek Sulawesi kena iya. Mula numpak pesawat isane ya. Ngono ya. Podang kuning. Podang kuning nggih. Podang kuning diaturake Mbak Elisa. Ya. Monggo. Nadyan wujud mung peksi. Diartekke. Arepa rupane meng manuk. Wah, basa Indonesia. Oh, ijes. Meng manuk kuwi iso naleni katresna. Oh. Manuk apa? Sedajan manuk. Apa ya manuk kok kowe? Oh iya. Alus manis tur merak ati. Sora. Halus manis. Manuke halus legi. Ana manuk kok legi iki manuk apa? Kutan wedang. Wah. Ya yo kuwi mau jare Apa manuke dirasake apa piye? Ora, manuke lek kerusakan wedan mergo goleki pedagang kaki lima dibiyaki mau. tekan ngendi-endi pokoke le lunga. Goleki si podang jenar. Goleki podang kuning nganti tekan ngendi-endi. Ibu bunga hengatiku. Neno. Dah legane pikirku. Nyandeng bisa dadi tombo. Gur nyedak manuk wis iso dadi obat. Obat apa? Lah kuwi caket dadi tombo ora nyedak. Oleh ngarteki. Lah soalé ya akeh kok sing ngobati mereke nganggo jeneng manuk ya bilang. Iya. Ya, Sa. Esuk awane ngomah wis ora kerasa.
Matur sembah nuwun. Ya, mudah-mudahan wis diaturake ya, Mak. Iya.